Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan rutin Al-Hikam malam Selasa. Alhamdulillah dalu niki sampun memasuki bulan Maulid, menawi mboten lepat malam yang ketiga. Kula namung badhe menceritakan hal-hal yang berkaitan kalian Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, sampun menjadi tradisi wonten Indonesia pilih bulan Maulid disemarakkan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam skala keluarga maupun sampai dalam skala nasional. Biasanya kepresidenan ugi mengadakan acara Maulid Nabi. Dalu niki nggih wonten acara Maulid Nabi teng Jombang. Pireng-pireng radosan sami ditutup, terutama ingkang Simpang 3. Alhamdulillah ingkang rawuh hikam nggih tesih kathah. Tradisi Maulid Nabi niki ingkang ketinggal besar-besaran nggih teng Indonesia, terutama ugi teng daerah-daerah ingkang bermanhaj ahli sunnah wal jamaah, terutama sekali ingkang bermadzhab Asy-Syafi'i. Sementara ada banyak negara-negara yang notabene negara Islam niki tidak semuanya mengadakan peringatan Maulid Nabi. Bahkan ada beberapa pandangan dari mereka yang mengatakan bahwa Maulid Nabi niki bid'ah. Alasannya biasanya kalih siji, tidak ada hadis yang menjelaskan tentang Maulid Nabi. Yang kedua, juga tidak ada keterangan dari para salafus saleh. Yang dimaksud salafus saleh itu zaman para sahabat. Ini tidak ada keterangan diadakan Maulid Nabi. Niki sing biasa dadi alasan. Terus yang ketiga, bahkan sampai zaman mujtahidin, a'immatul mujtahidin nggih menika zaman Imam Hanafi, Imam Maliki, lajeng Imam Syafi'i, lajeng Imam Hambali. Niki memang nggih dereng wonten satu cerita yang
mengabarkan peringatan Maulid Nabi. Nembe sakbadane Mbah Imam Hambali niki sedo niku mulai wonten kabar, mulai wonten referensi tentang peringatan Maulid Nabi. Niki sing biasane didamel alasan. Para bapak, para ibu ingkang minulya, tidak selalu nopo sing boten dilampahi Kanjeng Nabi niku bid'ah, sing haram untuk dilakukan. Malah awake dhewe niku tertolong oleh bid'ah yang dilakukan Abu Bakar, bid'ah yang dilakukan Umar, dan bahkan disempurnakan oleh Utsman bin Affan radhiyallahu an. Apa itu penyusunan Al-Quran? Ketika terjadi satu peperangan, karena waktu niku orang-orang mukmin ketika ditinggal Kanjeng Nabi, sebagaimana diisyaratkan tenggene surat Ali Imran, didakwakan wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Muhammad itu hanyalah seorang utusan, bukan apa-apa, dudu malaikat, dudu apa yang nggur menungso biasa sing dadi utusan yang sebelumnya sudah didahului oleh para rasul-rasul. Afa imata ana to nek Muhammad iku terus wafat, au kutila utawa Muhammad dipateni, ingkola betum ala aqobikum, awakmu balik tungkak. Balik tungkak niku cara baris bebaris niku balik badan. Napa sakit balik badan tungkake gak balik? Mboten iso. Balik kanan gerak, awake nganan tungkake pancet. Enek. Al-Qur'an ning gambarno ingqala betum ala aqobikum, balik tungkak. Tegese kembali wonten sing besar, yakni murtad. Wonten kembali sing boten besar tapi nggih boten angsal, yakni malih boten nderekno perintahe Rasulullah. Sehingga pada zaman Abu Bakar kathah di samping tiang-tiang sing murtad, nggih kathah tiang sing boten murtad tapi malih gak gelem bayar zakat nang Abu Bakar. Malih gak gelem bayar zakat, tetap sholat tapi gak bayar zakat. Alasannya Kanjeng Nabi wis gak enek. Nek biyen kan zakat kabeh dibayar teng Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi yang akan membaginya. Nah begitu Kanjeng Nabi sedo, ingqala betum ala aqobikum, mereka padha balik tungkak. Ana sing balik tungkak menjadi kafir, ana sing balik tungkak tetap mukmin, tetap sholat tapi gak gelem zakat. Akhirnya kali Abu Bakar diperangi, walaupun asalnya ditentang oleh Sayyidina Umar. Iku wong-wong yasyhaduna alla ilaha illallah kok mbok perangi. Dari Abu Bakar, masya yasyhadu alla ilaha illallah, tapi nek memisahkan antara sholat dan zakat, gak mau zakat tetap tak perangi. Mergo niku sak pasang. Dengan tingali sholat zakat niku sak pasang. Yu'minuna billah yu'tuna shalah, marang ngono wa yuqimuna shalah, terus mesti ana yu'tuna zakat. Niki sak pasang. Nek mbok lakoni siji tok kok siji mbok ingkari ya tak perangi. Akhirnya pemerintahan Abu Bakar, kekhalifahan Abu Bakar disibukkan untuk mengembalikan orang-orang mukmin itu supaya mau kembali lagi. Mau kembali lagi dengan mau membayar zakat. Setelah terjadi peperangan sing kaya ngeten iki, wong-wong sing hafid Quran niku sami sedo. Wong-wong sing apal Quran niku sami sedo, banyak sekali yang wafat. Terus Abu Bakar, Umar moro-moro usul teng Abu Bakar. Abu Bakar, mbok yo sampean kumpulno tulisan-tulisan Al-Qur'an. Engko nek sing hafal Quran tek kabeh lah ya ilang Qurane. Abu Bakar langsung bantah, "Mar, aku mbok kongkon ngelakoni sing Kanjeng Nabi gak ngelakoni." Nah, niku jenenge bid'ah.
Apa awakmu ngongkon aku ngelakoni perkara sing Kanjeng Nabi gak ngelakoni? Wong semasa hidup Kanjeng Nabi ya mestine kober lan sempat, nyatane Kanjeng Nabi gak ngelakoni mengumpulkan Al-Qur'an. Malah beberapa perintah Kanjeng Nabi dalam beberapa kesempatan Kanjeng Nabi malah ngelarang nulis kon ngapalno. Nah, tulisan-tulisan Al-Qur'an itu tersebar di berbagai media, ana sing teng lulang, ana sing teng kayu, ana sing teng ngene pelapah kurma, ana sing fi sudurir rijal, ana sing diapalno beberapa sahabat. Dadi tercerai-berai. Nah, terus Abu Bakar panggah nolak, iku jenenge bid'ah. Ngelakoni apa sing Kanjeng Nabi gak ngelakoni. Tapi Sayyidina Umar niki mboten menyerah. Setiap kali ada momen matur malih, mbok yo Abu Bakar jenengan kumpulno para hafid-hafid niku, jenengan kumpulno catatan-catatan Al-Qur'an yang tercerai-berai itu dijadikan satu. Khawatirnya nanti kalau hufat niku melok perang terus podo sedo entek. Sing ngapal Quran niku entek, sing dikhawatirno Quran niku ilang. Padahal Sayyidina Umar yo ngerti tengene Quran niku ana inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Gusti Allah sing nurun Al-Qur'an, Gusti Allah sing jamin Quran itu akan terjaga. Tapi nggih ngoten, memahami Quran niku kudu gawe akal. Ora kok terus wis jarno ae mesti jaga Gusti Allah. Mas entek hafite ya nek Gusti Allah jaga lah ya Gusti Allah dhewe. Gak ngono. Dadi akal ya tetap kudu digawe, analisa ya tetap kudu digawe. Realitanya para hufat niki padha mati niki realita. Akhirnya satu ketika terus Abu Bakar akhirnya nerimo. Sakwise tak pikir-pikir, kok aku mendapatkan pencerahan seperti kamu mendapatkan pencerahan. Ngoten ceritane niku wis kula niki nek ini hadise panjang teng Bukhari nek kula critakno. Pendeknya akhirnya Abu Bakar kemudian mengumpulkan semua catatan-catatan Al-Qur'an niku di dalam satu tempat. Sehingga nanti umpama hafid-hafid iki wis mati kabeh iki Qur'ane jiono. Terus dinashu itu dicatat ulang. Kemudian Abu Bakar 2 tahun menjadi khalifah wafat. Akhirnya terus dipegang Sayyidina Umar nusah Quran ini. Terus Sayyidina Umar wafat, dititipkan Hafsah. Hafsah niku putrine Sayyidina Umar sing dadi garwane Kanjeng. Iki disimpen kali Hafsah. Terus kemudian masa Sayyidina Utsman bin Affan terjadi ekspansi kemana-mana, menyebar kemana-mana Islam niku. Niku mangke nggih kula singgung, masa kenabian ditambah masa kekhalifahan niku sakjane pun diisyaratkan teng Al-Qur'an. Tapi mangke keri-keri. Niku pun diisyaratkan. Akhirnya nggih para bapak, pas Sayyidina Utsman niku ekspansi kemana-mana, terus maten-ngoten tenggene Irak, tenggene Syam, krungu wong maca Quran kok wacanane aneh-aneh. Niki wacanane Quran kok upane aneh iki piye kok? Maksudnya tidak seperti yang didengar selama iki. Tidak seperti yang didengar selama iki. Akhirnya Sayyidina Utsman langsung ngutus tenggene Hafsah, budalo nang Hafsah sing saiki lagi nyimpen dokumen Quran, diperbanyak, dikirim ke daerah-daerah, engko nek wis mari tak balekno meneh nang Hafsah. Akhirnya Quran yang tersimpan niku diperbanyak, dicatat, yang lain yang selain yang dicatat itu dibakar semua. Supaya Qur'ane seragam, ngoten lho. Dadi sing liya-liyane sing gak ditulis kali Sayyidina Utsman, otomatis nggih utusane Sayyidina Utsman, duduk Sayyidina Utsman sing nulis. Itu sudah dicatat, sudah ditulis, sudah dikopi, kemudian yang asli dikembalikan lagi ke Hafsah. Kopian ini dikirim ke berbagai negara. Selain yang sudah disahkan Utsman ini semuanya dibakar.
Maka mushaf yang kita baca saat ini terkenal dengan nama mushaf Utsmani. Niku kira-kira kok zaman saiki ana sing ngobong Quran liyane wis didemo paling kira-kira. Iki sesat, di Quran kok diobong. Lho umpama Sayyidina Umar enggak tegas kaya ngono iku, kira-kira wong maca Quran ku sele gende kabeh. Kira-kira Quran ku gak padha kabeh. Wadduha iso kualik sungsang. Fatihah bareng iso sungsang. Amin dhisik. Iki duduk kampanye. Waladolin ngono, waladolin amin ngono. Nek amin tok dadi kampanye, ditambahi ya Rabbal alamin ben gak dadi kampanye. Dadi sungsang. Ya Allah. Dadi nek umpama niku dianggep bid'ah, maka itu lebih bid'ah. Sak bid'ahnya bid'ah mengumpulkan Al-Qur'an niku. Wong Abu Bakar dhewe ngomong kok. Abu Bakar dhewe ngomong bahwa apa awakmu ngongkon aku ngelakoni bid'ah, tegese ngelakoni perkara sing Kanjeng Nabi ora ngelakoni. Niku nek malik dalil gak dilakoni Kanjeng Nabi, jawabane ora kabeh sing gak dilakoni Kanjeng Nabi iku bertentangan dengan syariat, dan ora kabeh sing gak dilakoni Kanjeng Nabi iku tidak didukung syariat. Pembakuan Al-Qur'an menjadi mushaf Utsmani niku adalah bid'ah tapi yang dibenarkan oleh syara. Demikian pula peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, wong intine ngelakoni peringatan Maulid Nabi niki sakjane untuk mendorong, untuk membangkitkan umat supaya cinta, supaya demen kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo ngeten para bapak, niki cerita sing pun masyhur nggih. Karena cerita ini menceritakan orang Badui. Para bapak, orang Badui niku sampai saat ini tesih wonten di Arab, orang Badui. Mereka tidak hidup di keramaian kota, mereka hidup di pegunungan-pegunungan angon wedhus dan bertani. Sampai sekarang. Seperti di Indonesia juga ada suku Badui. Di sana suku Badui namanya A'robi. Namanya A'robi. Cuman awake dhewe nerjemahane Badui. Mergo yang kita punya di Jawa Barat itu jenenge suku Badui. Mereka hidup dengan sangat sederhana. Sampai saat niki para bapak, tenggene Arab niku wong A'robi niku hidup sederhana. Mereka beternak kambing, mereka bertani, bukan dalam arti mereka miskin. Kadang-kadang duwe mobil mewah. Jadi nek pas wayahe napa jenenge golek rumput niku numpak mobil mewah GMC sing regane nang kene 2M. Tapi mereka memang senang hidup di pedalaman-pedalaman karena memang itu pola hidup mereka. Orang Badui niki memiliki satu apa nggih? Satu watak yang egaliter. Egaliter niku bloko suto. Kadang-kadang seperti mengabaikan adab dan tata krama. Tapi awake dhewe umat Islam harus bersyukur dulu ada orang Badui. Karena dengan adanya orang Badui sing bloko suto, sing egaliter, sing opo anane, sing kadang-kadang delodok kalih Kanjeng Nabi, akhirnya mewariskan hadis-hadis yang mutawatir. Hadis mutawatir itu sing riwayate akeh mergo dirungokno wong akeh. Ada beberapa hadis yang niku dipicu oleh orang Badui akhirnya menjadi hadis yang mutawatir. Di antarane hadis tentang anta ma'aman ahbabta. Niki mergo sing nggawa wong Badui. Ceritane ada dua riwayat. Sing satu riwayat Kanjeng Nabi waktu niku lagi sholat. Sing Nabi lagi sholat niki tenggene kitab tenggene sing nyeritakno niku Syekh Al-Dzahabi. I'lam syiar nubala. Niku Kanjeng Nabi lagi sholat.
Tengah-tengah Kanjeng Nabi sholat, wong Badui moro, gak ngenteni Kanjeng Nabi mari langsung takok. Ya Rasulullah, mata takumu sa'ah. Apa kan delodok ngene iki? Ono jek salat kok ditakoki, delodok ora nyajal. Lho krana delodok, sahabat kan kabeh noleh. Piye karepe wong iki? Ono wong lagi salat kok ditakoki. Tapi beruntunglah akhirnya menjadi mutawatir. Mutawatir itu banyak saksinya. Sehingga ini ketika diriwayatkan rawinya banyak, sehingga sulit untuk dibantah kebenarannya. Ngoten lho. Mergo dirungokno wong akeh. Mergo delodok. Nek sahabat lintune kan boten, duwe sungkan, kadang-kadang nek takok dhewean. Makanya terus akhirnya hadis-hadisnya walaupun sahih tapi gak mutawatir. Tapi nek wong Badui wis ora urus. Pas sembahyang langsung, ya Rasulullah, mata takumu sa'ah. Kan Nabi juga gak jawab wong sembahyang. Kan jawab tengah-tengah sembahyang. Mari sembahyang, kan Nabi salam terus takok, aina sa'il. Endi sing takok mau ndi? Terus moro, kula ya Rasulullah. Ndelodok awakmu, takok-takok dina kiamat. Kowe wis siap-siap apa? Wis siap-siap apa? Mboten gadah ya Rasulullah. Salat kula nggih biasa, poso kula nggih biasa, ibadah kula nggih biasa, cuman kula demen Allah, demen panjenengan ya Rasulullah. Niku terus Kanjeng Nabi dawuh, anta ma'aman ahbabta. Wis nek ngono kowe besok bakal dikumpulno karo sing mbok demeni. Nggih niki mergo wong Badui ndelodok, hadis niki mutawatir. Hampir semua ulama meriwayatkan. Mergo niku wau dirungokno wong akeh, banyak saksinya. Anta ma'un mahambabta, kowe besok bakale bareng karo sing mbok demeni. Kowe bareng karo sing mbok demeni. Tegese nek kowe demen karo Rasulullah, ya besok nang akhirat insyaallah dibarengno karo Rasulullah. Niki terus akhirnya menjadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad iku padang jembar. Mergo nek nuruti mlebu swarga krana amal gak nututi. Mergo nek njagakno amal ge mlebu swarga gak iso, gak nutut. Diitung mboten nutut. Kula ambil contoh mawon, malaikat Jibril. Malaikat Jibril niku bolak-balik riwariwi sowan teng Kanjeng Nabi. Niku selalu melewati samudra. Melewati samudra terus cerita tentang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula sakderenge sowan niki nggih mboten sakderenge sowan, setiap kali kula sowan teng jenengan kula niku selalu melewati samudra. Di tengah-tengah samudra yang jauh dari daratan itu ada gunung kecil. Yang gunung itu tingginya 18 meter, luasnya lebarnya 18 meter, panjangnya 18 meter. Cilik nggih. Dan di tengah-tengah gunung itu ada orang yang ibadah. Di tengah-tengah gunung itu ana wong sing ibadah. Bendina ibadah. Lah terus mangane piye? Ternyata karo Gusti Allah dicepaki. Nang niku ana sumber mata air sehingga dia bisa minum dari mata air itu. Terus ana kebun buah-buahan, diantaranya buah delima. Setiap hari dia makan buah-buahan yang disediakan Allah di situ. Terus kalau Gusti Allah dikei umur yang panjang, umurnya ibadahnya mau 500 tahun, umurnya mbuh. Ibadahnya 500 tahun. Suatu ketika dia ndonga teng Gusti Allah, Gusti, kula mangke nek badhe jenengan pundhut kula dalam keadaan sujud. Akhirnya saestu dipundhut diwafatno Gusti Allah dalam keadaan sujud. Malaikat Jibril niki penasaran. Lho wong amali sampai 500 tahun gak tahu maksiat. Ora tahu nglakoni apa-apa wong tengah laut arep jegur nang ndi ora ana apa-apa. 500 tahun niku isine ibadah tok. Niku kira-kira nang akhirat kaya apa? Matur teng Gusti Allah, kula pengin semerap Gusti. Akhire karo Gusti Allah kon ngenguk Loh Mahfud. Kon ngenguk file PDF-nya. Mergo niki dereng di file PDF niki. Tapi mergo sing ngutus Gusti Allah, akhirnya langsung iso ngeklik. Gorong kedaden tapi iso ngeklik, tapi dereng di print lho niki, Pak. File PDF
Paham kabeh nek wong saiki ngene iki. Akhirnya ternyata besok teng dina kiamat wong lanang sing ahli ibadah niki ngeten kalih Gusti Allah ngutus para malaikat. Malaikat ki lho wong ahli ibadah ki gawa nang swarga bi rahmati. Ngono. Adkhilhul jannata bi rahmati. Ana lebokno swarga mergo rahmatku ngono. Pas digandeng malaikat atine batin. Mboten batin, matur piyambake bal bi ibadati ya Rabbi. Bal bi amali ya Rabbi. Kan Gusti Allah dawuh mlebu swarga mergo rahmatku. Dhek bantah mergo amal kula ya Rabbi ngono. Dhek pede mergo amale 500 tahun. Terus Gusti Allah tetep dawuh adkhilhul jannah bi rahmati. Dhek muni maneh bal bi amali ya Rabbi ngono maneh. Akhirnya Gusti Allah ngene, Jibril, ya. Wis dikandhane bi rahmati kok bi amali ae. Wis timbangan amale, timbangan. Timbangan bandingno karo nikmatku. Anggepen amale ku ngijoli nikmatku biyen nang donya. Akhirnya ditimbang, isik nikmate mripat tok amal 500 tahun tek wisan. Ijek nikmate mripat niki dihitung secara terperinci mergo nikmat kan ana nikmatul ijad, ana nikmatul imdad. Dihitung secara terperinci entek amal 500 tahun. Terus mari ngono Gusti Allah dawuh, wis seret neraka kono, seret neraka. Tekor ejekan. Wong ejek moto wis entek kok. Tekor, seret neraka. Pasti seret teng neraka, bal bi rahmatika ya Rabbi. Ngene. Rahmat jenengan Gusti, wae wis mlebokno surga wis ngaku pisan. Nek jagakno amal 500 tahun lho gak cukup. 500 tahun mboten cukup. Nek mlebu surga jagakno amal. Mergo nek kemahaadilan Gusti Allah niku metu ya berarti ya aku kan tak wae nikmat. Nikmat itu kan gunane gawe ibadah nang aku. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya saiki ditimbang no. Makane dengan dawe Kanjeng Nabi tengene wong Badui niku wau, sahabat-sahabat liyane sing mau asale mangkel karo wong Badui saiki luwega. Untung wong Badui takok jare. Nek wong Badui gak takok wah berat ya wawakan berat. Ora Pak niku cerita pertama tentang masalah demen Kanjeng Nabi. Cerita yang kedua niki jenenge Nuaiman. Nuaiman niki sahabat niki ndelodoke luwih nemen niki ndelodoke malahan. Ndelodok. Tapi ngeten, Nuaiman niku bukan hanya ndelodok, ndek niku pecandu minuman keras. Jadi pemabuk dan masih kecanduan minuman keras. Setiap kali konangan minum kalih Kanjeng Nabi dihukum, dicambuk. Setiap kali minum dihukum, dicambuk. Tapi nggih ngoten, dihukum, dicambuk. Cuman ngeten ya Rasulullah, kula niku demen kalih jenengan. Tapi kula tasik dereng kiyat ngempet nek pas waya kecanduan minuman keras. Nabi mboten dawuh napa-napa, nggih didongakno tok. Yes, muga-muga dadi apik. Ngono tok. Dadi nggih dihukum tapi mboten diuneni elek. Ngeten niku lho, dadi guru, dadi wong tuwa. Menghukum karena menegakkan disiplin tarbiyah, tapi tanpa atine ngrentek niku sing angel. Sing angel niku kadang-kadang guru gak gelem ngukum tapi atine wis ngukum. Hati-hati, jadi guru gak gelem ngukum secara fisik tapi atine ngukum. Atine ngukum ya wis jar-jarno wis. Arek rembes wis manjene ya wis bakal ngono niku atine ndongakno elek, mboten oleh. Mboten oleh. Sing angel niku guru atine legowo, atine jembar. Di kadang-kadang dukane guru niku atine welas. Tapi ono guru iku gak duka, tapi atine godhop. Mergo wis bosen lek ngukum pisan. Wis ora dihukum wis babano. Panjene bongkeng ngono ae. Niku kan keliru. Jadi ternyata wong ngukum iku butuh kesabaran. Wong ngukum itu butuh kesabaran. Dah kayak Kanjeng Nabi niki ngukum, tapi tetap atine ndongakno. Ditungakno, dihukum, dongakno, dihukum, dongakno. Sampai satu ketika mergo saking geleke sing ngukum para sahabat.
Sing hukum para sahabat dihukum ambek sahabat. Lah sahabat mboten kaya Kanjeng Nabi blenger ngukum ambekan. Ngukum kok dilaknat wis kowe manjene orang yang terlaknat. Wis. Kamu laknatullah alaika ya Nuaiman. Terus krungu Kanjeng Nabi didukani karo Kanjeng Nabi, aja dilaknat. Yus dihukum ngono ae lho, dihukum. Nuaiman niku ngene-ngene ya, iku demen karo Allah, demen karo Rasulullah. Lama-lama akhirnya ya waras-waras dhewe. Suwe-suwe akhirnya waras-waras dhewe. Niku contoh Nuaiman pemabuk tapi dia demen kali Kanjeng Nabi. Contoh yang ketiga niku wis masyhur niki, Thauban. Nek tengene kitab sing dikarang karo Imam Al-Dzahabi niku, Thauban niku asalipun niku seorang tawanan perang dari daerah Hijaz. Tawanan perang dari daerah Hijaz kali Kanjeng Nabi terus dituku, terus dimerdekakno. Dituku terus dimerdekakno kali Kanjeng Nabi. Terus mantuniku Kanjeng Nabi dawuh teng Thauban, awakmu mulih nang keluargamu ya oleh, milih bantu aku ngerewang aku ya oleh. Ternyata Thauban iki akhirnya milih ngerewang Kanjeng Nabi. Sak mantune Thauban milih ngerewang Kanjeng Nabi, dangu-dangu kali Kanjeng Nabi ken wangsul mergo mbon cukup. Satu ketika Thauban niku sambang Kanjeng Nabi dalam keadaan wajah yang pucat, awake kuru. Terus Kanjeng Nabi takok, awakmu apa lara Thauban? Mboten. Lah apa kok kuru? Terus cerita, kula niki ketika jauh dan dengan panjenengan aku merasa cemas. Terus merasa rindu dan merasa cemas. Terus ngoten niku. Satu ketika kula kelingan akhirat. Loh nang donya wae rasane pisah kaya kalih jenengan kaya ngeten. Lah benjing ning teng akhirat kan mestine jenengan teng swarga ala iliyin. Lah kula kang teng swarga ndek-ndekan. Boten saged petuk jenengan. Terus akhirnya Kanjeng Nabi dawuh ana ayat sing turun yang berkaitan dengan Thauban niku wau. Wa may yuti'illah war rasul faulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim al ayat. Pun niku singkat mawon. Niku kabeh mendorong supaya awake dhewe niku iso demen kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak nek jenengan tasik kelingan biyen niku abah nate ngaji yang mengupas nama Muhammad. Mana? Biyen. Niku mun bolak-balik niku abah ngaji niku mengupas nama Muhammad. Ngoten. Nah, Kanjeng Muhammad nggih, Kanjeng Nabi niku disebut Al-Qur'an niku ada yang disebut dengan nama Muhammad, wa ma Muhammadun ila rasul iku. Ana makana Muhammadun aba ahadim minkum ana iku disebut. Tapi ana wonten malih Kanjeng Nabi disebut tapi sing nyebutno niku Nabi Isa. Nabi Isa tapi diceritakno teng Quran wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Jadi Nabi Musa itu Nabi Isa niku diantara tugasnya adalah memberi kabar gembira kepada umat bahwa nanti ada seorang rasul, yang rasul itu diturunkan setelah aku, kata Nabi Isa. Diturunkan setelah aku dan disebut jenenge ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ahmad niki menjadi salah satu dari asmonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lare pondok sing natih belajar aksara Arab dalam angka-angka jenenge abjadun hawazun niku ana rumuse. Alif niku tapi kula mboten nerangno niki kedawan. Langsung mawon kesimpulane Ahmad niku nek digawe rumus abjadun alif nggih niku huruf 1 angka 1. Ha niku angka 8. Mim angka 40.
Niki sanes togel nggih. Dal angka 4. Ahmad. Alif angka 1. Niku wonten rumusé dhewe 1 2 sampai 9 niku huruf napa mawon. Mangke 10 20 30 40 niku huruf napa mawon. Tapi mboten kula terangno niku wonten ilmune dhewe niku belajare teng pondok niku. Kesimpulane mawon nggih. Alif Ahmad niku lho, hamzah niku angka 1. Ha niku angka 8. Mim Ahmad niku angka 40. Dal niku angka 4. Jenengan hitung jumlahe pinten? 53. Ora Bapak niki wau sing kula singgung mengisyaratkan masa kenabian dan masa khilafah. Kanjeng Nabi nek kula sebut mangke secara terperinci jenengan bingung. Cuma nek jenengan kober nyatet jenengan catet. Nabi lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah. Nek kepingin pase masa ini 20 April 571 Masehi. 20 April 571 Masehi. Saniki kan wis zaman wis maju, goleki tanggal kan gampang. Terus pada tanggal 17 Ramadan 13 tahun sakderenge hijrah, Kanjeng Nabi angsal wahyu. 17 Ramadan 13 tahun sebelum hijrah. Mergo kan cek gorong enek penanggalan hijrah nggih. Nek kepingin semerap tanggal masa ini, Nabi mendapat wahyu tanggal 8 Agustus 611 Masehi. Niki data, niki ngaji soal data. Nek hijriahe dereng wonten hijriah, berarti ngitunge 17 Ramadan min 13. 17 Ramadan min 13. Nek masa ini niku wau. Masa ini 8 Agustus 611 Masehi. Pun langsung jujuk niki Kanjeng Nabi angsal wahyu. Kanjeng Nabi angsal wahyu terus kemudian hijrah pinten mau 13 tahun. Masa kenabian Nabi di Mekah adalah 13 tahun. Ba'du niku Nabi hijrah ke Madinah. Teng Madinah sampai seto pinten tahun? 10 tahun. 13 ditambah karo 10 berarti telu likur. Ketika Nabi wafat diganti kali sinten? Abu Bakar. Kapan Abu Bakar mulai ganti? Abu Bakar mulai ganti tahun 11 Hijrah sampai tahun 13 Hijrah, mek rong tahun tok. Terus mantuniku diterusno Sayyidina Umar tahun 13 sampai tahun 23, 10 tahun. Abu Bakar rong tahun, Umar 10 tahun. Sayyidina Utsman lebih panjang, 11 tahun lebih. Betul 11 tahun tapi lebih. 11 tahun lebih. Mulai tahun 23 Hijrah sampai tahun 35 Hijrah. Makanya terus ada gejolak karena kan sampai tua, sampai sepuh. Terus Sayyidina Utsman ini banyak mengangkat keluarganya, ngono lho. Terus dianggap apa jenenge? Nah, terus akhirnya banyak yang protes iku mendemo Sayyidina Utsman, akhirnya mencolot mlebu dalem Sayyidina Utsman dibunuh. Terus diganti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mengganti Sayyidina Utsman selama 4 tahun. Dari tahun 35 sampai tahun 40 Hijrah. 4 tahun lebih. Sayyidina Ali wafat pada bulan Ramadan tahun 40 Hijrah. Diganti putrane Sayyidina Hasan bin Ali menjadi khalifah sampai bulan Rabiul Awal tahun 41. Oke.
Kanjeng Nabi sedo bulan apa, Pak? Rabiul Awal. Tanggal pinten, Pak? Tanggal 12. Jenengan iso ngatur wafat ambek lahiri padha ngoten niku. Wis saged mawon meracun diri sendiri. Lho Kanjeng Nabi lahir 12 Rabiul Awal, sedo 12 Rabiul Awal. Nah, kalau wingi wonten napa jenenge? Wonten Rebo Wekasan. Dalam salah satu kisah Rebo Wekasan niku adalah awal gerai Kanjeng Nabi. Awal gerai Kanjeng Nabi sampai Kanjeng Nabi sedo. Jadi mulai Kanjeng Nabi gerah niku Rebo terakhir bulan Safar. Kanjeng Nabi gerah niku Rebo terakhir bulan Safar. Sampai dengan gerah niki Kanjeng Nabi sedo 12 Rabiul Awal. Nah yang tidak jelas Rebonya itu tanggal berapa nggak jelas. Yang jelas itu Rebo terakhir bulan Safar Nabi gerah. Terus akhirnya sampai Nabi sedo tahu tanggal 12 Rabiul Awal. Berarti Pak Abu Bakar As-Siddiq diangkat dari khalifah bulan apa berarti? Dia Rabiul Awal. Rabiul Awal. Lah kula wau cerita Sayyidina Hasan sedo apa melepaskan kekhalifahan ya bulan Rabiul Awal. Abu Bakar diangkat dari khalifah tahun 11. Sayyidina Hasan putrane Sayyidina Ali melepaskan kekhalifahan tahun 41. Berarti pinten tahun, Pak? 41 dijupuk 11 pinten? 30 ditambah Kanjeng Nabi wau 23 pinten jumlahe? 53. Niku isyarat nama Ahmad. Nah, kula melengkapi mawon. Sing wis dicetakno apa ya wis. Sing Muhammad niku jenengan delok ceritane. Kula melengkapi tambahan mawon. Ahmad niku sing disampaikno Nabi Isa terhadap umatnya yang disebut teng Al-Qur'an niku ternyata mengisyarahkan mulai masa kenabian Rasulullah sampai khalifah terakhir Hasan bin Ali lepas dari kekhalifahan diserahkan niku adalah 53 tahun. Niku sesuai dengan lafadz Ahmad. Ngono lho, di mana Hamzah atau alif itu adalah huruf 1, ha itu huruf 8, mim itu 40, dal itu 4. Jumlahnya 53. Persis ternyata masa nubuahnya Rasul ditambah masa Khulafaur Rasyidin niku jumlahnya 53 tahun. Para Bapak pun sakniki menginjak kepada isine Maulid Nabi. Isine Maulid Nabi diterangaken Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Mekah tenggene kitab Haulal Ihtifal niku nerangaken ngeten. Qala Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Al-Hasani inna surata fil ihtifal bi maulidin nabi mukhtalifatan walakinnal makna mawjud sawa'un kana dzalik bi siyamin aw itamu ta'amin aw ijtima'in ala dzikrin aw sholatin ala nabi aw sama'ilihi asyarifah. Intine ngeten, ngadakno maulid niku kula wau cerita dalam skala terkecil keluarga. Niku Pak Soki pun ngamalno wingi malam siji wis gawe apa terbangan dhewe ya. Arek menghibit digweret prono terbangan nang omahe dhewe ngono. Niku jenenge monopoli hadroh Pak Soki niku. niku baik skala terkecil. Wau nggih Pak Soki dhewe nggih mencerita diceritakno. Mengadakan maulid, nek abah biyen nek cerita gawe ambeng tangga kanan, tangga kiri. Wis ambeng sak kuate, nek kuat beli wedhus ya beli wedhus. Nek kuat beli wedhus ya beli mentok. Mentok yo ayam, ke ayam yo beli tahu. Iku salah satu bentuk maulid it'amu ta'am. It'amu ta'am, memberi
membuat makanan terus mendatangkan dibaca maulid bersama-sama, dibaca sholawat bersama-sama, itamu to'am. Ono kalane mengadakan perkumpulan itamu to'am tok niku ya wis dadi walaupun gak sholawatan, bancaan niku sakjane nggih sing asli nggih bancaan teng Kanjeng Nabi niku. Bancaan teng Kanjeng Nabi niku sing asli. Nggih mbahas soal bancaan nggih, termasuk jawabannya Gus Bahak niku nek ana wong enggak ngolehno Maulid Nabi kok ya nemen-nemen. Wong Kanjeng bunga nang Kanjeng Nabi kok gak oleh, padahal jelas-jelas Kanjeng Nabi ku jadi rahmat bagi umat. Wong awake dhewe lho lahir anake padahal gurung jelas nasibe piye iku wis dibancaki wisana. Anake dhewe lahir gurung jelas iku mben dadi wong apik apa elek, ngono iku wis bungah dibancai. Iki jelas-jelas sing lahir wis jelas menjadi rahmat bagi umat, kok dibancai gak oleh, kan kenemen-men. Pakai logika ngoten mawon, mbak jawabe gak usah dawa-dawa. Anakmu wis rembes ireng budiken. Ngono ku ya panggah suweneng lek bancai niku, masyaallah. Wis nang pondok pas wayahe minggu ahad niku wong tuane marani nggo baskom gede muangan dhewe nang nisore sekolahan ngono mergo bancai napa jenenge anake ulang tahun padahal anake lagi gudiken niku lho niku bancai Kanjeng Nabi lho, bancai Kanjeng Nabi kok dipaido iku piye? Jelas-jelas Kanjeng Nabi niku jadi rahmat bagi umat. Awi jetimain awal dikrin, utawa nek gak bancaan mangan-mangan ya minimal kumpul-kumpul, zikir, sholawat, baca zikir, baca sholawat. Wes sakjane mau idah iku gak penting sakjane. Sing penting niku zikir dan sholawatnya. Niku sing penting. Dibaca maulid di situ, dibaca sholawat di situ. Malah Imam Fakhruddin Ar-Razi, ya. Iku nguwai panduan ngeten, nek ana wong kok dibacakan maulid dan sholawat di satu tempat, nggih. Ngeten kula waca mawon. Ma min syahsin qara'a maulidan nabi ala milhin. Kok ana wong membacakan maulid Nabi dibacakan nang ngene uyah. Mila kenging napa nek hal Tulungagung niku pagere makome Mbah Yai niku dibelek dikepung uyah. Ala milhin au burin atau gandum, nek cara kene beras. Cara kene beras. Karo wong Jawa mergo beras gak kena dipangan, akhirnya dirupakno ambeng. Nggih repot nggih nek misale mulutan nggawa beras ngono kan repot. Beras terus pitike urip pisan ditaleni ndure beras ngono. Kan repot. Jadi akhirnya diterjemahno dengan ambeng. Ambeng dengan beras yang sudah masak atau dibacakan di atas makanan apapun, apa iku jajan, apa iku banyu. Mila Pak nek pas wayahe sholawat dibacakan, nek saged nek jenengan ngasto banyu napa kemasan, buka tutupnya, aja ditutup. Kalau gelas buka gelasnya. Kalau kemasannya gelas, joblong dengan sedotannya. Ngoten. Nek pas waya maulidan, pas waya di situ dibacakan sholawat, dibacakan maulid, buka tutupnya. Begitu pula nek gelasan joblong. Ah, ngoten niku. Nek ambeng insyaallah jek ngobos disian. Kan jek ana sela-selane ngono lho. Sik ngobos. Nah, niku nek dibacakan maulid illa dhaharat fihi al barokah, makanannya menjadi barokah. Barokah niku berarti lek dipangan akan berefek pada kebaikan-kebaikan. Panganan sing barokah niku nek dipangan terus akhirnya dadi bensine ibadah, niku jenenge barokah. Panganan sing gak barokah niku dipangan dadi maksiat. Makanya nek ana wong maksiat utawa nyun sewu anak mbeling niku pertama aja lingkungane dhisik, lingkungan niku nomor loro. Sing perlu ditakokno niku bensine dhisik. Bensine dhisik, sangune dhisik.
panganane dhisik niku sing perlu ditakokno. Nah, riyen wonten kali santri niku swambat putrane nakal terus sowan kali abang. Lah kula niku nek wonten sowan ngoten niku utawa nemoni daya kula sering rencangi. Niku pertama sing ditelisik niku nyambut gawene wong tuane dhisik. Sangu sing diwehno anake piye dhisik. Merga niki akan berpengaruh. Tapi lek barokah niku dorongannya nglakoni ibadah. Tapi nek barang sing dipangan niku haram, dorongannya nglakoni maksiat. Niku mata rantai yang enggak ada habisnya. Sesuatu yang negatif akan berbuah negatif. Negatif itu masuk lagi menjadi negatif, ini menjadi putaran yang enggak habis-habis. Maka putuslah itu dengan yang bersih, yang halalan thayyibah. Sing halalan thayyibah napa malih sing barokah, make energinya yang keluar niku adalah energi yang positif. Napa malih sing diwacakno maulid. Ngono. Wa fi kulli syai'in wasala ilaihi min dalikal ma'qul. Panganan maulid niku lek dipangan niku umek, Pak. Dipangan teng jero niki umek. Tapi umeknya secara batin, mboten umek secara dohir. Nek umek secara dohir bingung jenengan. Weteng kok kerucuk-kerucuk kayak mau. Oh, mangan maulid. Dia itu akan selalu bergelora. Bergeloranya niku ndongakno. Nyuwun wong sing mangan niki dosane di ngapura kali Allah Subhanahu wa taala. Dan panganan ini tidak akan berhenti dari geloranya, dari getarannya sebelum Allah memaafkan orang yang memakan makanan ini. Niku makanan maulid niku. Makanya nek kiai-kiai sepuh biyen niku gak jaim, gak jaga imit. Jadi mari maulid langsung rebutan. Yai rebutan. Mergo ngerti gedene fadilah panganan maulid. Nek dipangan dia yang akan memintakan ampun kepada Allah, orang yang memakannya. Ini loh, hebatnya panganan maulid. Malih, kalau ada orang membaca maulid, terus kemudian dibaca di air, maka dakhala qalbahu alfu nurin wa rahmatin. Air itu kemudian diminum. Orang yang meminum air itu akan mendapatkan 1000 cahaya dan 1000 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sing hebat maneh, keluar dari orang itu ghillin wa ghillatin, sifat ngunek-ngunek Allah. Ora Bapak, ngunek-ngunek Allah iku angel-angele sifat. Nah, salah satu cara ngempukno ati niku dengan cara menghadiri maulid, kemudian membuka tutupnya botol, membuka tutupnya gelas, mencoblos air yang gelasan, dan kemudian terkena bacaan maulid terus kita minum. Niku iso ngempukno ati sing rusuh-rusuh. Niku iso ngempukno ati sing rusuh-rusuh. Mila kenging napa cara dakwahe wong ulama-ulama ahli sunnah terutama NU niku mboten mengandalkan pengajian semata-mata, tapi dengan sholawat sing bejat-bejat niku lho iso ketotoh. Mergo dongane sholawat yang bekerja. Jadi biar doa sholawat itu yang bekerja mensucikan, membersihkan hati orang-orang yang mengikuti sholawat. Mila Mbah Wahab nggadah tradisi sholawat napa jenenge ishari. Niku jenengan tingali biyen wong sing tato-tatoan barang. Nggih empuke liwat sholawat niku, empuke atine totone liwat sholawat niku. Pun malih sapa sing maca sholawat nanggone dhuwit ala dirhamin maskukatin fiddotan kanat au zahaban, terus duit itu dicampur dengan duit yang lain, maka uang yang tercampur menjadi barokah semua dan pemiliknya tidak akan terkena sifat melarat, ora terkena sifat fakir. Fakir kalih melarat beda nggih. Fakir niku butuhno. Wala tafrugu yaduhu bi barakatin nabi, dompete bakal gak tahu kosong. Mangkane
nek biyen niku selawat biasae dum-dum duwe. Sing sakniki cek mraktekno niku Habib Syekh nek teng daleme mriku. Dum-dum pinteran? 2000-an. Aja dipaido 2000-ne, niki ndang dicampur dompete jenengan, ndang dilebokno brangkase jenengan. Dadi nek iso dikelompokno kabeh lebokno kono, niki wis gak sat-sat. Niki teruse Imam Fakhruddin Ar-Razi tentang masalah barokah wong maca maulid yang mengenai makanan, mengenai minuman, bahkan mengenai uang. Makanya sesuk nek nekani maulid duite aja didompeti. Ditekek njaba diketokno pucuke ngene. Ha, dikalunge ya luwih apik meneh. Nek perlu nek pas wayah mahal qiyam dingene-ngenekno. Mahal qiyam dingene-ngenekno. Wes, niku mergo niku dawuh Imam Fakhruddin ngoten niku. Para bapak, memang masya Allah, sholawat niku masya Allah. Bijeng teng dina kiamat niku awake dhewe akan melewati satu tahap sing disebut hisab utawa timbangan amal. Nggih, timbangan amal. Dadi timbangane modele ngeten iki. Niku nek amale awake dhewe niku apik, niku jeglek ngeten. Apik wa amman sakulat mawazinuhu Aisyatir radhiyah. Jeglek niki berarti amale abot, amal apike. Tapi nek wa amman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Dan besok niku ana wong pas ditimbang amale jeglek, Pak. Jeglek enteng maksudnya niku. Dadi enteng, mboten jeglek, walik kula, mboten jeglek. Dadi ngambang amale. Luwih abot sisihe. Ditimbangane niku nek akeh amale niku jeglek ngeten iki. Tapi nek amale kurang mboten nututi niku ngeten. Ngambang, khofat. Lah ndek iku wedi amalku kok enteng. Iki wis jelas neraka iki, jelas neraka iki sedih dhek susah. Moro-moro ana wong wonge niku ganteng, wibawa, gagah mara. Wonge niku nggawa kertas. Lho kertas niku dilebokno timbangane wong lanang niku wau. Lah kok mara langsung jeglek. Nggawa kertas, kertasnya dilebokno timbangan niku wau sing ngambang niku wau. Langsung jeglek. Terus akhirnya takok, sampean niku sinten? Ya aku iki Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh, kertas niku wau napa? Kok sampai timbangan kula malih jeglek dadi sakulat mawazinuhu. Iku ngono sholawatmu biyen tak cateti. Sholawatmu biyen tak cateti, tak kelompokno. Ya iki saiki tak dekek nang timbanganmu. Iki ternyata kabeh sholawate awake dhewe niku diatur karo Kanjeng Nabi, disimpeni, Pak, disimpeni karo Kanjeng Nabi. Sak wayah-wayahne pas dibutuhno kaya ngeten iki didekek jeglek akhire. Di kertas iku mau catetane sholawatmu. Mergo biyen awakmu akeh maca sholawat tak cateti, saiki catetane tak dekek timbangan jeglek. Ngoten Pak, niku sholawat. Niku besok teng akhirat, teng donya nggih ngoten. Ana satu cerita, ana wong sugih tapi piyambake tidak pandai mengelola harta. Akhirnya bangkrut, bondone entek. Akhirnya utang kono, utang kene, utang kono, utang kene, utang kono, utang kene. Wis krungu utang wis langsung molek kabeh ngene iki. Iki bab nyaur utang iki. Akhirnya utangnya kemlecek teng pundi-pundi, disauri jibek. Akhirnya dhek wis ngene pengin menyelesaikan. Aku tak golek utangan sing gede pisan, tak saurane kabeh sing cilik-cilik. Tapi yo gali lubang tutup lubang. Jadi karepe dhek iku golek utang sing akeh pisan, utang sing ting printil iki arep dilunasi kabeh. Wis karuan utang wong siji tok sing gede pisan. Akhirnya dhek marani seorang saudagar utang 500 dinar. 500 dinar itu jenengan pengno sak dinar itu petang gram emas. Emas sak juta berarti petang juta.
4 juta ping 500 piro? Mbuh hitungan dhewe. 2 miliar ya. Nah, akhirnya mulai nang omah nggawa dhuwit 500 dinar lah temen nang omah wis akeh sing ngantri. Wis akhire disaurno kabeh entek resik. Lah dhek utang nek dengan saudagar niku saudagare niku njaluk jaminan awakmu iki kapan arep mbok sahur seminggu ngene gak iso nyaur piye wis aku gawa nang ngene qadhi gawa nang pengadilan saestu dalam waktu seminggu niku upet malah piye carane nyaur gak iso akhirnya seminggu datang saudagar datang ayo sahur utangmu betul gak ada kula jare seminggu nggih kula pun usaha saestu kula mboten gadah niat mboten bayar para bapak wong niku utang niku biasa mboten napa-napa memang kadang-kadang wong niku kalih Gusti Allah niku dibulet kebutuhan tapi aja pisan-pisan utang nang ati duwe niatan gak bayar saestu gak diparingi iso bayar temen kali Allah Subhanahu wa taala. Padahal zaman saiki nek diutangi 95% gak balik. Nek utangi padha wonge. Masya Allah, niku wonge gak bakal diparingi iso bayar tur yo gak bakal digawe sugih. Dan utang dengan niat seperti itu nompone wis haram jenenge ghasab. Jadi sing ditampa niku bondo haram. Kenapa? Karena sejak awal dhewe wis krentek gak bakal tak bayar. Wis krentek gak bakal tak sahur. Niku krentek lho ya, krentek lho. Padahal kadang-kadang kata-katane ngoten, mosok mek bolo dhewe nagih. Ngono jroning ati. Utang iku ae kan bolo dhewe gak ditagih. Iku wis jenenge wis niat gak nyaur. Nek wis niat gak nyaur, teman-teman gak diwehi iso nyaur ambe Allah, terus dhek yo gak bakal dikai terselesaikan kebutuhannya. Hati-hati. Lah tapi niki kula niku bener-bener pengin nyaur, Pak. Kula pengin nyaur saestu. Tapi kalih Gusti Allah dereng diparingi saged iso nyaur. Ya wis janjimu biyen pengadilan ae nang qadhi. Diputus teng qadhi. Kalih qadhi akhirnya diputuskan kamu harus dipenjara sampai keluargamu bisa membayar. Saudagar pulang si penghutang niki arep dipenjara muni ngeten teng qadhi. Qadhi kasih waktu 1 hari saja kula tak mulih. Kula tak ngomong kalih anak bojo kula, nek kula dipenjara. Lho, apa jaminane awakmu gak melayu? Wong kok awakmu tak izini melayu gak balik mrene. Mboten kula balik. Jaminanmu apa? Diungan-angan apa jaminan apa maneh? Iki wis ngeten, jaminan kula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piye maksudmu nek kula boten balik, kula sanggup ditokno teko umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, ndelok gedene jaminane sapa wani ditokno kok umat Kanjeng Nabi. Ya wis kono mulya, balik tenan ya. Berat lho iku konsekuensine. Ditokno kok umat Kanjeng Nabi. Mulih ngomong kali bojone, "Bu, aku iki mau nang pengadilan mestine dipenjara. Tapi terus aku njaluk tempo sedina mulih ngomong nang sampean." Lah terus piye? Sampeyan ngomong piye kok diolehi karo kondi? Aku ngomong jaminane Rasulullah. Wis ngene wis ayo bengi iki wis sholawatan ae. Kale bojone niku wis sholawat terus. Apa meneh sholawate wong kepepet ngenten iki wis mesti pol-polan wis. Sholawate wong kepepet sampai keturun, Mak. Jadi sampai keturun mergo saking kekeselen, keturun. Turu di dalam tidurnya si laki-laki ini mimpi didatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi terus muni ngene, awakmu mergo wis njamin aku lan awakmu ya wong sing kulino maca selawat ngene, mara nang ngene ulama jenenge fulan. Jaluka kon nyauri utangmu. Engko nek ulama iku njaluk bukti nek aku sing ngongkon kondo. Ulama iku fulan iku bendina maca selawat ping 1000. Tapi pas hari terakhir dhek iku ragu selawatku iki wis hitungane wis pas apa durung. Ngomongo ya, ngomongo hitungane wis pas. Wis tak tampa selawate wis tak catet. Ngomongo. Temenan injing-injing tangi moro sesuai
alamate Kanjeng Nabi niku wau. Moro tengene ulama fulan. Assalamualaikum, Syekh. Apa jenengan sahur utang kula, Syekh? Jajal ana kiai terus langsung diparani ngono. Kiai, jenengan sahur utang kula pira? 2 miliar. Ngoh, sik. Awakmu kok moro-moro aku mbok kok nyaur iku apa? Kula atas perintah Kanjeng Nabi. Buktine apa? Buktine ngeten, kondo nanggone ulama fulan bendina maca ping 1000 sholawat, tapi pas hari terakhir hitungane lali. Kondo nek hitungane wis pas 1000 wis tak tampa. Wah, bau ngah. Mergo memang bener pas hari terakhir ndek iku lali ngono lho. Pas wis akhir saking bungae ngetokno dhuwit 500 dinar. Nyah wis iki saurna utange. Bos pamit, kate pamit, engko dhisik balik rene, ngetokno maneh 2500 dinar. Iki gawe keluargamu. Gowo dhuwit 3000 dinar, budal teng ngene pengadilan, teng kodi. Begitu masuk rumahnya kodi, langsung kodi niku mara diruwangkul. Alhamdulillah, gara-gara awakmu aku mabingi ngipi dipeni Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi besok urusanmu iku abot nang akhirat mergo kowe kodi. Pengadilanmu abot mergo awakmu hakim. Tapi awakmu nek kepingin urusanmu besok tak gampangno, sauren utangi fulan niku. Akhirnya saestu ngetono dhuwit 500-nya iki, saurna utangi nang ngene sedekare iku. Dereng mantun sedekare mlebu omahe kodi. Alhamdulillah wis nang kene diruwangkul. Aku mambengi ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi kon lunasi utangmu. Lunasi utangmu, wis utangmu tak lunasi, wis iki tak tambahi 500. Piro Pak diitung Teko ne ulama mau 3000. Teko kodi 1000. Iki oleh meneh 500. Niki mboten soal kok utang piutange Pak nggih, mboten soal niki. Ngeten lho. Betapa Kanjeng Nabi niku sakjane ngopeni umate, ngawasi umate, merhateni umate niku person by person. Niki jenenge person by person. Kula niki misale dadi pengasuh pondok, duwe santri sakmene, kula niku mboten iso ngopeni person per person. Mboten iso. Tapi Kanjeng Nabi teng awake dhewe niku oleh ngopeni person by person. Nek awake dhewe nyambung mrono. Mangkane tenggene sing jenengan wirid niku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Niku kok ora secara global mboten. Niku wau lho Pak, sing selawat dicatet per orang. Sing selawat dicatet per orang. Di ngopeni Kanjeng Nabi niku person by person, personal by personal, mboten secara global. Ngoten niku nek ngopeni Kanjeng Nabi teng umate. Mila sampai teng Al-Qur'an disampaikno demen Kanjeng Nabi niku wajib melebihi demen terhadap diri sendiri. Mergo awake dhewe kadang-kadang nang awake dhewe lho gak welas. Tapi Kanjeng Nabi nang awake dhewe welas. Napa contone awake dhewe gak welas nang awake dhewe? Nglakoni maksiat santai wae. Padahal kan arep jlomprong nang awake dhewe nang neraka. Niku jenenge kan gak welas nang awake dhewe. Awake dhewe niku lho kadang karo awake dhewe niku gak welas. Wis ngerti nek iki akan berakibat masuk ke neraka, penggah dilakoni wae. Jenenge kan ndek gak welas nang awake dhewe. Tapi Kanjeng Nabi teng awake dhewe welas. Harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Harisun 'alaikum niku nek diterjemahno bebas, open nang awakmu, masing-masing orang. Cuman wae awake dhewe mboten menyambung jembatan ikatan dengan beliau sehingga gak krasa lek diopeni. Lah wong niki akhire sing utang diopeni secara pribadi. Bahkan yang terkait dengan dia sing ngutangi yo kena diopeni secara pribadi dan hakimnya juga disentuh secara pribadi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makane nek awake dhewe maca selawat niku rasakan secara pribadi bahwa Rasul sebenarnya ngopeni awake dhewe niku seperti ngopeni awake dhewe ngopeni anake dhewe secara pribadi, bahkan lebih melebihi awake dhewe ngopeni awake dhewe ngopeni anake dhewe. Jadi Kanjeng Nabi ngopeni awake dhewe niku ngoten niku sakjane. Cuman awake dhewe ora patek nyandak.
awake dhewe ora patek nyambung napa sing kathah mau sholawat. Pun ngoten mawon, mugi-mugi dalam bulan Rabiul Awal niki estu-estu kita saged diparingi Allah Subhanahu wa taala ngestokake penghormatan, kebahagiaan datang lahiripun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Enggang santri-santri matur nuwun salaman. Assalamualaikum.